Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena loh. Lah, maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. Sampai penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi kendakane. Nek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulungan nang ngisor kono engko tak uleni.